Rungokno. Sing nyolong pustaka Jamus Klimasada mau sabdaning dewa, tak tampa dudu wong kana-kana, nanging isih putramu dhewe, ya kuwi Abimanyu ing Tanjung Anom. Wah. Kaya sinamber gelap rasaku. Bareng Kresna kanggo paring dawuh sing nyolong pustaka Jamus Klimasada anakku Abimanyu. Koko Prabu, persasat sampun pepes bayu kang tapis, kula mboten nggadahi kekiyatan. Krana paduka sampun maring dawuh, pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada cinidra dening anak kula pun Angka Wijaya inggih Tanjung Anom, Koko Prabu. Wah, Gatot. Wonten timbalan ngadhah menapa Rama Kyai? Antarja, wonten timbalan ngadhah menapa Rama Kyai? Antasena, eneng apa, Pak? Wah, Gatot. Wonten timbalan. Waktu dina iki kowe melu karo wong tuamu aku. Liripun kados pundi dene paduka Kanjeng Rama paring dawuh mekaten, ngerti yo. Pagebluk sing tumama ana ing negara Ngamarta jebul sing dadi tuk sumbering perkara ilanging pustaka Jamus Klimasada. Kresna kakang Kurawuh ning negara Ngamarta ngandhakake yen pusaka ora ilang ning pancen eneng sing nyolong. Mula maling mau wajibe ya kudu dihukum pati, monggo bapakmu wis saguh. Menawi kula mekaten, durat muka menika kula ingkang badhe nyepeng paduka Kanjeng Rama ing kedah Mejahi. Kaya aja kaget lecah bagus. Bareng tak desek rembug, Kresna kakangku tak kon bloko sapa sing nyolong pustaka Jamus Klimasada. Ora ana liya kejaba mung adimu Abimanyu, Gatot. Aja tidur rasamu, Gatotkaca. Ayo bapakmu arep ning Tanjung Anom. Adimu arep tak tanjihke. Apa pancen nyolong pusaka? Yen pancen nyolong pusaka, ikhlasno, ger anakku Gatotkaca. Kok malah tok candheki ngopo Dimas? Sik Kang. Bareng aku meneng wae ora sambung rembug karo ngendikane bapak. Tak pikir-pikir kok iki ana perkara sing aneh. Lho, aneh piye? Siwa Ndarawati ngandhakake entuk sasmita nek sing nyolong pustaka Jamus Klimasada kuwi Abimanyu. Monggo Kakang Antarja ngerti dhewe to. Abimanyu ku ora tau tumindak sing ala, ora tau tumindak sing ora sak mestine. Iya. Iki mergo bapak ki banget gone percaya karo Siwa Ndarawati. Nganti iki mengko nek nganti awake dhewe ora iso gawe srana supaya kabeh slamet. Kowe karo aku kelangan Abimanyu. Kowe ngerti bapak to? Bapak ki nek wis diwatak, duwe niat, duwe karep, ora bakal kendho ning dalan. Terus karepmu piye Dimas? Yo kowe. Oh lah dalah. Dina samengko wis kelakon penjangkaku. Nggonku bakal gawe srana ringkiyeng para Pandhawa. Gedhe-gedhene patining para Pandhawa jumbuh kaliyan apa sing didhawuhke dening anak Prabu Duryudana. Nggone ndusta utawa nduta kelawan aku supaya gawe patining para Pandhawa. Mongko sejatine Abimanyu ora ngerti kentang ki muling lelakon, ora ngerti pojok plereting kahanan. Mongko sing digadang-gadang dening para Pandhawa ki mung Abimanyu. Abimanyu tak lokke yen to nyolong pustaka Jamus Klimasada, mongko Werkudara wis saguh mateni karo maling. Werkudara ki nek wis duwe karep ora bakal iso dindakke dening sapa wae. Werkudara tekan Tanjung Anom, Abimanyu tanpa ditakoni dipateni karo Werkudara. Yen Abimanyu tekan ing pati, Werkudara mesti diruputake dening Prabu Puntadewa. Kang mengkono bakal dadi geger antaraning kulawarga Pandhawa. Pandhawa mati dhewe-dhewe. Ah. Yayi, kula ingkang Antasena iki. Heeh, Pakde. Wis ket mau. Ha wis ket mau.
Lho, yen ngono kowe ngerti sing tak omongke? Ya capet-capet. Wela. Wela, Kang. Kang, iki nek ra dijotosi tuman wae, Kang. Terus, aku tanggung jawab, Kang.